amit pasang kaliman tabik tinebena saking siku dendane Ngabathara. Duh, sang penemban nyuwun pangapunten kula nglemah bengkah nyelo-nyelo ngabyantara wonten ngarsa paduka sang penemban. Lha gembal manyar-manyar. Nuwun sewu, Sang Prabu. Paduka kuwi ratu saka ngendi? Nggih. Nderek tepang Anggladewanu. Kula menika ratu inggih mijil saking negari Tunjung Pura, inggih Tunjung Langkaban. Dene jejuluk kula Prabu Darposura. Prabu Darposura. Ya, lakar kados mekaten. Nuwun sewu. Mriki menika pundi lan panjenengan menika sinten? Lho, wis. Balenana pitakanmu? Mriki niku pundi panjenengan menika sinten? Lah mendaya kok ora cecok sing dijaya iki piye kowe kuwi? Apa jeneng sira urung sumurup kene iki pertapan ngendi? Dereng. Aku kuwi sapa? Dereng. Kene iki pertapan Sukalima. Sukalima. Heeh. Paduka mriko sinten? Peparap Penemban Begawan Durna Resi Kumbayana. Mesti wis krungu kondangku. Dereng. Lah. Sajake wong iki ora duwe media sosial iki. Ora duwe akun TikTok iki genah rung kenal karo aku. Lho lah banjur Prabu Darto Helm Darposura. Darposura. Prabu Darposura tumeka ana ing pertapan Sukalima ngaten. Mriko cariyosipun ngaten. Kula mriko aslenipun mriko kula bingung. Aslenipun kula bingung. Kula wonten tengahing prapatan menika kudu ngiwa napa nengen apa kudu bablas. Lah kula bablas kemawon satemah kula weruh pertapan mriki kula teng mriki badhe tanglet kaliyan panjenengan. Takkan perkara apa? Paduka ngertos. Negara Ndarawati niku arahe teng pundi? Ngertos mboten? Leres sapating sun tumiling manguladi. Puspita medemenda kang marni midoring taman anon kang sekar warasi iki. Anon kang sekar warasi iki. Negara Ndarawati. Nggih. Kowe nyang Ndarawati golek sapa? Ratu ingkang kondang. Ing dados idola kula inggih menika Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Paduka pirsa? Ya, aku ngerti kelawan Kresna. Ngerti kelawan negara Ndarawati. Terus karepmu mangtuduhke dalane kula mangtudoi dalan teng pundi ingkang kedah kula jagah supados saged saged jagong kawan idola kula Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Jalaran ora mung para kawula kula ing negara Tunjung Langkaban klebu kula menika ngantos edan kepayang-payang kawan ratu ingkang naminipun Prabu Kresna. Terus ilmu kula pengin meguru lawan Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Kula pengin dadi wong sekti, dadi wong kuncara, dados wong kondang kaya dene Ratu Ndarawati. Paduka pirsa napa mboten Ndarawati? Aku ngerti kena kalawan Prabu Kresna. Kenal nganggo banget Prabu Darposura. Aku karo Kresna ki kenal. Kowe ngerti ora? Kresna sing mok goleki kuwi biyen murid kene lan murite Penemban Surogo. Kresna kuwi murite Durna. Ning aku ora tau
tau cerita karo sapa-sapa gandeng kuwi takon perkara Ratu Ndorowati. Iki tak jlentrehke. Mereka kadang paduka ngertos sejarah Kresna. Lha ngerti tur nganggo banget. Kresna mbiyen kuwi nom-nomane jenenge Narayana. Narayana kuwi mbiyen nom-nomane dadi beka sing ora enak iwake. Lor eneng titir ana beka. Bekane sapa? Narayana. Sindul ana rampok, rampoke sapa? Narayana. Kulon ana klithih, klithihe sapa? Narayana. Lah nuju sawijining dina Prabu Darasa. Narayana sing dadi beka mau ketemu kelawan penemban Begawan Durna. Dhewekne nantang atuta sing balung uleting-ulit. Tetandingan kelawan Durna, tak tandangi temenanan. Wekasane Narayana nom-nomane Kresna mau kalah tanding yuda karo aku. Mergo kalah rasa, kalah sekti kelawan penemban Begawan Durna. Dhek ambruk ning ngarepku, tanganku diambungi. Penemban, kula pengen meguru kali panjenengan. Lah, wekasane wiwit kuwi Kresna dadi murite penemban Begawan Durna. Tak ulang kawruh ilmu kebajikan lahir batin tak ulang tak wenehne marang Narayana. Wekasane Narayana duweni kadegdayan, duweni kasekten. Kok Narayana saged dadi ratu? Dewa medhun nyang Sokalima kene. Methuki kelawan Durna, Durna sing bakal sinaraya dening para dewa, merga kayuwangan kuwi ana ratu sing ngamuk jenenge Yudakala Kresna utawa Prabu Narasingha, Ratu Ndwarawati Purwa. Wekasane dewa-dewa kalah bakal njraya kelawan penemban Begawan Durna. Rehne aku tresna kelawan Narayana muridku sing takon Buddha ning kayangan kuwi Narayana. Wekasane Narayana iso ngalahke Prabu Yudakala Kresna utawa Narasingha entuk negara ya kuwi dadi ratu ana negara Ndwarawati. Mula nek kowe pengen ngerti lugune mbiyen sing disambati dewa ki aku. Pomo aku sing gelem tumandang munggah kayuwangan ora tak wakilke karo Narayana kira-kira sing dadi ratu Ndwarawati kuwi aku nganti saiki. Ning bobote aku tresna kawan si Narayana, bekasane Narayana sing wis wenehi kesempatan supaya duweni kawanen nandingi Yudakala Kresna. Bekasane entuk negara Ndwarawati jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna. Tak wenehi pusaka cacahe ana 3. Ya kuwi Kembang Wijaya Kusuma, Kyai Cakra lawan Kyai Kesawa. Kembang Wijaya Kusuma ki kuwi duweku dhisik. Tak wenehi si Narayana. Kembang Wijaya Kusuma iso nambani wong lara, iso nguripe wong mati, ana sanjabane pemestene Gusti. Cakra kena kanggo sunat, srana nurunah satu sekti ewadene. Panah Kesawa nek disenggol iso gedhos dadi buta mateng bala 1000. Kuwi biyen senjatane penemban Begawan Durna. Ning bot-bote aku tresna lawan Narayana tak kekne kabeh pusakaku. Ngono. Mriko saestu lah nyapa lho aku ngapusi. Nyapa dadak Durna ki goro. Lah nek kowe seneng negara Ndwarawati engko tak terke ya. Kowe mesti dianggep murid lawan Ratu Ndwarawati. Nih aku tak takon. Ibarat kaya wong nyawuk banyu, kowe nyawuk banyu saka sumbere apa banyu sing wis mili ana ing kali. Nek saka sumbere iki sing suci, kowe dene lek mili ning kali kuwi banyu wis kecampuran apa-apa. Sing tak arepake, kowe nek arep meguru ning pusate, yo meguru ning Sokalima, kowe dene nek kowe pengen nyawuk banyu sing wis mili, meguru lawan Ratu Ndwarawati. Wis pikiran kaya ngono kuwi, arep meguru ning sapa? Monggo aku ameksa. Sareng kula pikir-pikir. Pedah menapa kula meguru dhateng Ratu Ndwarawati. Nek to Ratu Ndwarawati menika siswa panjenengan, murid panjenengan. Murid-muridku ya sing dadi lek meguru ning kene. Estu menika. Lah nyapa lho ngapusi. Terus ilmu menapa dipun parangaken? Kula dinten menika manganggep
mangangkat kula dadi siswa murid panjenengan. Nek saiki aku urung iso nampa murid. Kowe mulya sik, ya udakara sesasi rong sasi, kowe bali rene. Kenging menapa kok mboten saged nampa putra siswa? Aku nembe bingung merga dipasrahi kawan Ratu Ngastina. Angger anak Prabu Duryudana supaya mateni pendhita ana ing Ngarga Kelasa sing jenenge Penemban Begawan Bima Suci. Aku sih bakal mbudidaya merga kalah janji kawan anggaran Prabu Duryudana supaya mateni Begawan Bima Suci. Bima Suci tak patenane sik, mulai Bima Suci wis mati, mengko aku gelem nampa kowe minangka dadi murite Penemban Begawan Tuna. Pun sakniki ngeten mawon. Kanggo tandha bekti kula panjenengan, kanggo ujian anggen kula dados murid panjenengan, Bima Suci mangke sing mateni kula. Bima Suci man pasrahne kalian kula ingkang saguh mateni Penemban Begawan Bima Suci Ngarga Kelasa kangge srana aku ora perintah mboten. Sedaya menika tuwuh saking jroning manah kula piyambak. Kowe saguh mateni Bima Suci, sagak. Nek kowe saguh mateni Bima Suci, kowe golek Bima Suci wis tumeka mati, kowe dadi murite Penemban Begawan Durna. Kowe engko kondangmu bakal ngungkuli kondange Ratu Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Srika wis tak kedham. Kapan budalmu nang pertapan Ngarga Kelasa mateni si Bima Suci tan kitang sambung obor colok sudama rabatan pundak parang kula bidal dinten samangke ya hati-hati yo Ket. Samsara pamoring sukma sinukmaya pinah yo hinasebet. Kakang Durna. Apa? Aku tak takon dilu ya. Takon apa? Nuwun sewu kagunganipun tutuk utawi kagunganipun lambe menika nek ora nggih ngapusi wong ngono kadasen ngono apa piye? Nuwun sewu tembunge kasar cangkeme nek ora nggih ngapusi wong gudiken ngono apa piye? Maksud lo? Aku tak takon. Lakone apa, dalange sapa, tanggapane pira, lek tanggapane ngendi? Kok Narayana muridmu iki? Narayana kuwi muride Penemban Begawan Padmanaba. Tur sing menehi cakra kembang Wijaya Kusuma karo panah Kesawa ki dudu kowe ning Begawan Padmanaba. Lah kok enteng lek mu ngetokne tembung kae sing ngekeki pusaka telu aku. Ijane lambemu ki nuwun sewu angger isuk tangi turu lek mu kemu nganggo kemu oli tap-tapan ngono apa piye? Ngono apa? Aku salah meneh iki. Sing kuning. Aku salah meneh. Aku mau salahne meneh. Sing ngongkon kon mateni Bima Suci mau sapa? Kowe maksa-maksa aku supaya mateni Bima Suci. Nek nyatane aku mateni Bima Suci, lumantar Prabu Darmasura, aku mau salahne, aku mau cangkem-cangkemke.
Muni yo saiki. Ya ampun iki. Aku ki wis cengkah saka kabrahmananku, cengkah saka kapanditanku. Aku ki pendhita kudune mulang sing becik, ning nyatane aku kon ngapusi. Aku gelem. Mergo aku nuruti karo cangkemmu, nuruti karo Anggaran Prabu Duryudana. Kaya ngene kok salah terus. Anjay temenanan kuwi. Muni yo saiki. Aku kaya ngene iki manut sapa? Aku kaya ngene iki gugu sapa? Manut sapa? Manut bucarik nang kok ora. Apa-apa Dik, masalahke apa-apa Dik klerokne. Aku terus sing dienggo kalah-kalahan. Penae yo gelut ae karo kowe yo. Aku ngongkon kelawan Prabu Darmasura ki supaya mateni si Bima Suci mergo kowe pasrah karo aku kon mateni Bima Suci. Mosok ing antarané pendhita karo pendhita aku kon jata lawan Bima Suci. Sarudi nulu. Mula aku lumantar nabok nyilih tangan ngomong Prabu Darmasura, pamrih aja ngawis tarani. Nek aku ki mateni Bima Suci ning lantaran si Prabu Darmasura kuwi mau. Cuk, ngerti ya, Cuk? Anyel aku. Ora ngerti nek wong mumet apa piye. Jarake wae. Wis dilunasi e. Karek nyaur utang iki dadi kok semrepet aku mikir. Muni yo ngono kuwi ayo. Oh, Kakak. Kakang Durna. Matur nuwun ya Kakang Prabaya Sukalima semono katresnanmu kelawan Angger anak Prabu Duryudana. Nggonmu duweni ego pratikel nuruti karepe kelawan Angger anak Prabu Jakapitana srana patining Bima Suci utawa Si Werkudara. Aku kaya ngene iki nggugu sapa ora nggugu kowe karo nggugu Angger anak Prabu Duryudana. Ya. Ya semoga-moga entuk pengasih saka perbaning Gusti ingkang ngakarya jagat. Bisa dadi jalanan apa sing disedya dening Angger Duryudana sirnaning Werkudara bisa kelakon. Sengkune njaluk pamit. Dina samangko aku bakal ndumbani lakuning Prabu Darmasura. Ingkang minangka dadi dutaning Kakang Durna mateni kelawan Begawan Bima Suci. Wis masa bodho wae. Mangsa bodho wae aku sementing wis mbudidaya, wis makarti. Perkara patining si Bima Suci dudu garapane Durna, ya Kakang aku matur nuwun. Jengkarmu kairing gamelanmu kang ngumandhang ning awang-awang, ya Kakang.